Bola dalah. Kae mau ketok elo malame bareng tak cakot ketrat-ketrot kaya nyokot relung tuku rambal kabeh. Iki ana menungso ngaglah malang kadakno ngarepku sapa iki? Yen kowe takon marang aku aranku Bapa Tuna. Loh, Kamatuna Bapa iki Bapa Tuna mung diwalik wae to iki. Kok gek menungsane mamneh ora edep. Najan didi nangis beda menungsane. Weh, kowe sapa? Bathara Kala. Lah kowe Bapa Tuna ki ordine piye? Bapak. Tuna rugi bapakku mungsu rugi ndi anakku mung siji ora ndek tunggal. Ah, ya ngono potang tak gaglah dina iki kowe. Wah. Wes arep entuk pangan wong loro wae. Sida urung iki piye iki? Ya ngono aku arep mbacutke lagu. Aku miring tambang rawat ratu jaring mbok bakusin mambiwara miwah pawarta binandunging karna. Ing tugu Kulan Rama nalan pacitan kuwi asmane Pak Juyanto. Pak Juyatno kan Ibu. Martini kuwi jare kagungan putra 5 tur wadon kabeh. Kuwi jenenge Pendhae kuwi mbokno kuwi dadi memangsan ya ana katumur nyarta dat mlebu ing desa ing tugu dina iki aku.